Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu wasa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten peparing anugrahan saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi anggen kita sareng-sareng laksanakaken pengaosan menika dipun catet dening Allah minangka salah setunggalipun bentuk syukur kula panjenengan dumateng nikmat kala wau, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged nampi tambahan nikmat ingkang langkung ageng saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi anggen kita sesarengan ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Kula saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa ansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kathiran nawali ya hasan al fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wa syarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 8 gangsal baris kaping 19 saking Injil. Wa an ba'dihim, ini tasih tetep urusannya soal karomah malih. Wa an ba'dihim lan diriwayatno sangka sebagian ulama annahu sak temene ba'duhum iku kana ana sapa ba'duhum iku yasiru lumaku mlaku fil badiyati ning alas. Salah setunggal ulama niku cerita piyambake niku nate mlampah teng alas. Pantaha mongko tumeka sapa ba'duhum
temeka ilabirin maring sumur melampah teng juru alas niku teng juru alas enten sumur Faidan mongko dumadaan alma'u tai banyu iku irtafa'a munggah apa banyu munggah ilarok silbiri maring dhuwure sumur sumur jeru ngoten tengah alas mboten enten timba to nggih jadi niku piyambake nembe nganguk ngoten niku pengen wudu mara-mara banyu sing jeru niku munggah ngoten mawon terus peres mimbek-mimbek teng kelambene sumur Pakola mongko matur sapa badu langsung matur ana a'lamu annaka qadirun ala hadza walakin la utiku walau qayyat tali ba'dul a'rab liyasfa'ani sofa'atin wa yusqiyani surbata ma'in kana aslamuni Gusti ana sak temene ki kula niku aklamu ngerti sapa kula. Kula niku ngertos kok Gusti. Annaka ing sak temene panjenengan niku qadirun kuwasa ala hadza ing atase ndamel sumur kebek ngeten iki kula ngertos jenengan saged. Walakin la utiku tetapi mboten kuat sapa kula hu ing hadza. Tapi kula panjenengan hormati ngeten iki mboten kiyat lho Gusti. Wong atase namung sak kula mawon mara jenengan suguhi keanehan keindahan sing kados ngeten. Upami yo falau qayyatna malar mandar nguasaaken panjenengan nguasaaken li kedue kula nguasakno badul arabi ing setengahe pira-pira wong alasan tinimbangane jenengan hormati sampean paringi karomah ngeten Gusti ngenten iki jane kula terus dikamplengi wong alas bar dikamplengi terus kleset-kleset megap-megap terus disirami banyu kalih wong alasan ngoten niku luwih slamet notone ati luwih penak Gusti. Tapi lek dikai karomah ngeten iki kula bingung. Ajeng kula arani penglulu niku nggih, mosok jenengan nglulu kula. Lek ajeng jeneng kula arani niki karomah, mosok sak kula mon diparingi karomah ngeten. Lek ajeng kula tampa kula rumangsa mboten pantes. Lek ajeng kula tolak peparing jenengan kok ditolak. Niku cara ajeng nyelehno ati niku mboten penak kabeh. Karwa dikamplengi wong ngoten nampane karek. Wah iki bilai kok Gusti Allah tak tampane ngoten karuan. Niku enten tiyang sing ngoten niku enten lho Pak. Padahal lek cara kula wah beneran iki nek cerita-cerita wong-wong. Wah aku wis ampuh saiki ngoten. Gak perlu ngoten. Ngeluk wartawan ampuh wisan. Pembibu ya di lebokne koran kan. Jadi ki enten tiyang sing modele ngoten kuwi enten. Liasfa supaya naboki sapa wong badui wong alasan nabokine ing kula safaaten ing pira-pira tabokan. Tapi bar ditaboki wayuski lan banjur ngombeni sapa wong alasan wau ni ing kula. Ngombeni surbata main ing sak cegukane banyu. Kana mongko ana apa cara sing ngoten niku aslama luwih nyelametno li kedue kula. Cara sing model ditaboki terus dikeki ngombe ngoten lek karuan langkung nyelametno ati. Katimbang ngeten iki kula panjenengan paringi karomah tapi ati kula berbunga-bunga sampai bingung leh nyelehno ati. Iki tak tampa, tak senengi. Aku nglalekne Gusti Allah. Lek tak tolak wong peparing kok tak tolak. Niku. Suma ini nulis sak temene kula niku la alamu.
Mboten ngerti sapa kula ana dzalika rifqa. Sak temene mengkono-mengkono kawelasan iku laisa ora ana apa dzalika rifqa, ora ana iku min jihatihi saking arahe si ba'dul a'rab. Jadi senajan kula dikamplengi, bar dikamplengi terus diombeni sak tegukan. Terus kula rumangsa lek sak tegukan niku langsung saking panjenengan. Blas mboten ningali wong Arabi wong sing ngalasan niku wau. Niku kula langkung saged nampa. Tegese ati kula pun terlatih ngoten niki. Tapi lek ngeten iki langsung iku sih. Moro-moro sumur terus kudu-kudu bajune munggah ngeten iki. Kula lek upama ajeng matur nuwun teng sumur nggih mboten pantes. Matur nuwun teng jenengan kok mulya temen kula niki kok langsung jenengan sing ladeni cara Jawane ngoten. Nek delok potongan kula sik engleh-engleh ngeten iki terus jenengan ladeni langsung ajeng wudu mentok sumure jenengan unggahne niku berarti sing ladeni jenengan langsung. Kula mboten mentala lek sing ladeni jenengan langsung. Lek sampean terus pundi Pak? Dikai karomah ngoten terus. Wah, ditai itu lho, kira-kira wong lek wiridan ketemu tenan niki karomahe metu. Langsung ngoten. Nah, pun niku wau cerita. Mulai pinten-pinten pertemuan cerita tentang sikap-sikape para ahli nata ati. Niku ngadepi karomah niku werna-werna, ngoten lho. Enten sing malah mamerno karomahe dalam rangka nyelametno murite. Wonten sing nek nampa karomah bingung. Lho nggih, wonten sing biasa-biasa saja karomah teko ya kono, ora teko ya kono. Niku cerita-cerita nggambarne karomah niku tetep dugine king Allah, tapi sikap cara menghadapi karomah itu antara satu orang dengan yang lain tidak sama, tergantung nilai keikhlasannya itu seberapa. Maksudnya keikhlasan lho boleh gak karomah ora ikhlas betul itu maksudnya seberapa tingkat kemurnian tauhid kepada Allah itu seberapa. Itu yang akan menentukan teori sikap yang akan ditempuh oleh seseorang. Lek wong nganggep bahwa karomah itu segalanya, maka nampa karomah itu dianggap puncak dari tujuan ibadahnya. Lek wong niku nganggep bahwa karomah itu kehormatan dari Allah, maka dia akan melihat dirinya, wis pantes gak aku dihormati Allah kaya ngene. Kasus sing niku wae. Enten malih karomah itu dianggap biasa saja, tidak aneh. Wong wis sing gawe dosa ya padha karo srengenge kekoetan, padha karo enek gabah disebar kukul dadi pari, iki kabeh padha wae wong. Ngono kuwi ya karek saiki pemanfaatane piye? Pari kuwi perlu disebar maneh ya, perlu disebar nang gowine. Lah pari lek perlu diselepno ngono ae wong. Barang kuwi ya gaweane Allah biasa-biasa wae. Nggih enten sing modele ngoten. Karomah ki lek perlu dienggo alat didik ya tanggo alat didik, lek gak perlu dienggo alat didik ya wis ora usah diketok-ketokno enten sing model ngoten. Kaya kasus Kiai Abu Hafiz kala wau. Enten malih sing krana dhewe ora duwe dunia pendidikan lan uripe ning alas. Kepethuk karomah ngono malah bingung ya enten. Ya enten sing cuek tarokna muradana limuradihi kaya dawuh Syekh Abu Madian. Nah, mula sanga niku niki enten teori malih dari berbagai kasus. Kasusé para sing ahli suluk niku wau ngadepi karomah niku benten-benten. Mulane lajeng niki enten kesimpulan secara umum saking Syekh Yahya bin Mu'adz Ar-Razi. Kala dawuh saka Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, Syekh Yahya bin Mu'adz Ar-Razi radhiyallahu taala anhu. Idza ra'aita tekalane ningali sapa sira ar-rajula ing tokoh ahli ati yusiru kang selalu paring pituduh isyarah ilal ayati maring pira-pira ketengere Gusti Allah wal karomati
lan pira-pira karomah. Fatoriku mongko utawi teorine si rajul kuwi iku torikul abdali, torekoh teorine para wali badal. Untuk mendekatkan diri kepada Allah, untuk meyakinkan diri atas kekuasaan Allah, kok harus melalui keanehan-keanehan, melalui karomah-karomah, sehingga orang langsung dituju lagi loh. Bisa lagi gawe sing ora koyok sing mbok pikir kuwi iso. Nek kulinane sing mbok pikir kan bisane mangan kudu nyekel duit. Lah iki nyatane ora usah duit, panganan moro dhewe lho, delok niki lho. Lek teori didike kok model ngono niku teorine wali abdal. Teori wali abdal. Jotos ora mempan. Keruyuk wong 1000 bendal kabeh. Kacang ijo disebar dadi peluru. Oh, ngoten. Bambu runcing iso dadi bedil. So niku pokal gawene para wali badal. Tapi wa idza ra'aitahu lantet kalane ningali sapa sirahu ing tokoh ahli ati kok yusiru aweh pituduh sapa rajul aweh pituduh ilal alai maring pira-pira nikmat wan na'mai enten sing na'mai enten sing na'amati kitabe diwi-diwi maknane sami mawon jan ilal alai maring pira-pira kenikmatan wan na'mai utawa na'amati tegese pira-pira nikmat lek enek wong didik murid utawa tokoh ahli tasawuf kok setiap kali mendidik muridnya itu selalu dilihatkan kepada segala sesuatu nikmat dari Allah sampai perkara sing menyakitkan pun dia iso nggayuh nikmat iki lho. Iki nek wong lara tapi nampa nikmat iso duduhne. Enten lho kiai sing mboten tau muni masyaallah ngono ra tau muni alhamdulillah. Alhamdulillah terus dikabari anu lho iki wedhuse sampean sing mriko niku pejah 3 alhamdulillah anu iki sawahe sing mriko pangan tikus daya mboten panen alhamdulillah. Dan itu bukan basa-basi ora etok-etok mengko enek sing etok-etok barang yo enek pas akeh wong muni alhamdulillah ngono lek panjenengan dhewe diamput yo ngono ya. Lah niku ora rajul lek niku. Duduk tokoh tasawuf tapi wong sing nasawuf. Lek enten tiyang kok setiap saat apapun yang dihadapi dia mampu menyatakan bahwa iki nikmat kok Allah, padahal wong liya ngarani gak nikmat. Dia iso muni nikmat. Dengan perasaan yang tajam masih bisa menangkap kenikmatan dari Allah. Fatoriquhu mongko utawi dalane rajul sing model ngono kuwi iku tariqul mahabbati nganggo teori mahabbah, nganggo teori cinta kasih. Jenenge wong cinta kasih iki dikampleng ya nikmat. Dicokot sampai pingget njaluk neh. Ya nikmat. Apa meneh dilus-elus ya ngantuk. Jadi sembuaran kalir apa yang dihadapi tidak ada sama sekali yang bukan kenikmatan. Wong sing ahli tasawuf sing teorine ngeten iki niku jenenge nganggo teori mahabbah. Lek sing badal niku napa? Diarani badal niku ganti. Maknane ganti dhek napa? Dikei wewenang karo Gusti Allah ganti mengelola kasih sayangnya Gusti Allah. Mesine sing iso napa ngelih watu dadi emas niku lak kudune langsung Gusti Allah ta kudune ngoten. Tapi karena dhek dadi wali badal terus sing kon ngenteni ketoke sing ngelih iku dheke. Iki diarani teori wali badal. Sing mahabbah mboten. Mahabbah iki kabeh kok Gusti Allah sembarang kali enek-enek mate panggah ndek ta panggah nampa nikmat sampai wis lara 30 tahun ora iso ngalih kok bayang
Nggih, dadi ceritane Imran bin Husain nak ngoten. Lha tapi malah ora susah. Wis enek sing nangisi kancane lho, sampean kok sampe kaya ngene larane malah diseneni. Susu ngono. Lho ngaku ngene iki penake ra karuan. Dina ditiliki malaikat kok. Nah niku teorine toyo mahabbah. Wa utawi rajul sing iso ndudah nikmat dari segala penjuru iku a'la luwih luhur minal ladzi tinimbang saking wong qablahu kang sadurunge hadza. Sadurunge rajul sing napa tarikul mahabbah niku. Mergo napa? Nek ngeten iki kuwabeh dadi karomah dhewe. Kuwabeh menurut pengakuane si wong sing mahabbah niku kabeh dianggep larang kabeh. Wong niku lek kadung gandrung lak ngoten. Nggih lho. Wong niku kadung gandrung kertas sak suweke dianggep larang kok. Niku disimpen solempet ndek kopiah ning dindi digawa kok. Mergo kertas sak suweke niku kirimane pacare. Wong niku kadung gandrung ngoten niku, opone kertas sak suweke. Popok niku dereke ya iki popoke sirah-sirahku kok. Ini jadi indah kabeh. Berarti itu sudah lebih mengenal lagi. Wa idza ra'aitahu lantet kalane ningali sapa sirahu ing rong langlana. Anek rajul mbok tingali yusiru ingkang awe isarah sapa rajul isarah ila zikri maring zikir. Ana neh bolak-balik ngajak mung zikir ae. Wis ora ngetokno karomahe gak ngetok apa-apane wis ajak zikir. Sampai-sampai waya kunulan ana apa kalbu atine wong lanang iku muallakon digantungno bizikri kelawan zikir. Ala dikang zakaro kang wis zikir sapa rajul. Dheke muni ya Rahman ya Rahman ya Rahman ngono ya ning juruan atine kono ya gandul ning Ar-Rahman. Lek ngepasi dhek ketepaan maca Quran yo iso krasa kaya didhawuhi Gusti Allah langsung. Muni bismillahirrahmanirrahim. Wis langsung rasa nampa welase Allah tenan. Tapi dhek ora tau ngetokno wis bolak-balik zikir, eling Gusti Allah. Ibadah salat yo eling Allah, maca Quran eling Allah, tahajud eling Allah, mangan eling Allah, macul eling Allah, ning toko eling Allah. Dan nenten tiyang kok modele ngoten niku iku fatoriku mongko utawi dalane rajul iku thariqul arifin, dalane wong sing ahli marifat. Jenenge wis iso muni niku berarti wis kenal, ngoten lho nggih. Wis kenal roh jenenge tenan. Sakjane karek nyelak-nyeluk ngoten mawon. Nek empun ngeten niku wis ora roh nikmat, wis ora roh karomah. Napa? Langsung hubungane karo sing duwe karomah, hubungane karo sing gawe karomah. Ora urusan karo nikmat, mergo ndek urusane wis karo urusan sing gawe nikmat. Mergo sing disebut langsung asmane sing gawe nikmat. Dia wis ora kok nikmat mergo disuguhi wedang ora, tapi mandeng sing nyuguhi wedang. Wis ora usah muni wedange sapa iki. Ora usah muni ngono langsung. Lho Yuli, kapan tekamu Yuli? Ngono Yuli wis nggawa wedang dhewe. Lho ngoten lho nggih. Ora usah takok. Iki wedang kok enak men sing gawe sapa? Wis ora mikir ngono. Mbah tak ijaran, mbah wedang pokoke sing nggawa Yuli. Wis ora urus, pokoke Yuli teko tak apa-apa. Niku. Kadung seneng ora terima seneng niki. Wis ora nek sing diceluk liyane niku. Ngoten. Biasane sing iso mraktekno ngeten iki film India, Pak. Film India niku iso gawe logika ngeten iki saged. Wis karuan lemes wis bujar kabeh niku. Dhek sir-sirane sapa ngono dikandani. Anu pacarmu dikamplengi karo penjahat. Walah niku tangis iki dalem maklum film ya. Karo sutradarane dikongkon ngono panjenengan.
Lah mongko sampean iki ya bintang film sakjen. Bintang film kehidupan ini sendiri. Tinggal sampean ini semangat kehidupannya mana. Wa huwa utawi tariqul arifin iku a'la darajatin luweh luhur-luhure derajat min jamil ahwal tinimbang saking sekabehane pira-pira tingkah. Tapi ngeten iki ora kaya wong sekolah, Pak. Tegese kok terus sampean aku moh lek ngono dadi wali badal malah repot ngurusi karomah. Aku tak milih sing ahli mahabbah wae. Bisa nikmat kabeh. Utawa aku mau lek terima ahli mahabbah, aku pengen sing arifin lho. Soal panggonan-panggonan iki sing nentokne seneng sampean. Nek sampean posisine panjenengan cik posisi badal diunggahno mahabbah ya ora iso. Lek posisi sampean iku posisi mahabbah kongkon ngalehne ya ora iso. Lek pun soal nggon ngeten iki niku sing milih panggah langsung Gusti Allah. Mulane nggon niku ora penting lah akhire. Tegese ora penting iku ora perlu dienggo pertimbangan rena-rena. Baliyene nggih panggah belajar ikhlas, memurnikan tauhid. Wis mbuh lah. Mbuh tiba mahabbah, mbuh tiba arifin, mbuh tiba abdal. Aku wis ora ngurus pokoke apa sing dikersane Allah ya kuwi. Nah niku jenenge mukhlis. Wa qala lan dawuh sapa Abu Yazid, Syekh Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu anhu. Ya Abu Yazid Al-Bustami niki semeneh cerita asale ya Abu Yazid niku termasuk perampok. Tukang ngaco perjalanan. Datang padang pasir niku penak ngerampok niku ora nek dolor dol kidul nggih. Lah suatu ketika ya Abu Yazid niku ngerampok wali. Ngerampok wali. Waline niku ngerti, jenenge wali. Ngerti ya. Sing ngerampok iki calon wali ya. Sing ngerampok iki calon wali, ben. Wah, nggon markase si Abu Yazid niku teng jero napa padang pasir niku lek pun menggunung ngeten antarane gunungan pasir niku lan enten sing ledok. Lah biasane dhewe teng ledokan niku jenenge wadi. Jurang. Nah, teng ngriku niku si Abu Yazid dipanah kalih wali sing dirampok niku wau. Tapi panahe niku enten tulisane Quran. Alam yakni lil ladina amanu antas syafa'a qulubuhum li dzikrillah. Niku panahe niku enten tulisane ngoten niku. Dipanah ngoten niku muancep teng ngarepe Abu Yazid. Abu Yazid niku maca panah niku langsung nangis. Malah gak sida nerusno lek ngerampok dibalekno nek terus dadi santrine. Nah niku sampai dadi wali. Ngoten niku ceritane enten sing muni ngoten. Qala Abu Yazid. Dari wa qala lan dawuh sapa Abu Yazid, Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu anhu. Kuntu ana sapa ingsun. Kuntu iku berarti fi'il madhi sangka kana. Niku kana biyen. Kuntu niku cara Jawane. Biyen aku iku fi bidayati ing dalam kawitan lakonku. Iku yuriya ngetokakeni ing ingsun sapa al-haq Allah taala ngetokno al-ayati ing pira-pira ayat wal karomati lan pira-pira karomah. Tapi falam al-tafid mongko ora ngreken sapa ingsun ilaiha maring karomah mau. Wah kuwi kawitan belajar wiridan meguru juk wiridan 3 dina metu karomah. Metu dulu karomah, tapi aku gak ngreken. Ya tak anggap biasa kaya keterangin ngono ae. Nek angin teko isi gak ana ya wis umuk wis ngono tok ae. Ora enek sing aneh. Falamma ra'a mongko nalikane ningali sapa Allah ni ing ingsun ditingali kadzalika kaya mengkono-mengkono ora ngreken karomah. Ja'ala mongko ndadekaken sapa Allah ni li kedue ingsun ila ma'rifatihi maring mengenal Allah ndadekno sabilan ing dalan. Bangsa dipameri karomah rena-rena aku gak ngreken susuhe sing teko Gusti Allah dhewe. Malah aku kenal Gusti Allah.
Niku teori perjalanan kerohanian sing diceritakne dening Syekh Abu Yazid. Mergo Syekh Abu Yazid boten buru tahsis tapi buru tahlis. Mugi-mugi iku sedaya dados contoh.